Mike muni ora, Mbak? Muni tapi titik. Oh, sebelakno. Jajale dipenake. Ora ngono. Nah, lagi diskusi dhisik. Iya, iya. Oh, artis terkenal apapun itu didiskusikan dulu. Lagi. Oh. Lagi. Iya. Mue puwet sampai napak jeduk lek gong jeduk gak marem soalé Mas. Mangga. Matekno wong. Padha wae jebule. Sing urung aduh. Wih, ya Allah Gusti. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu selamat malam buat Mas Ansor, Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu. Iya namanya Mas Ansor Yusuf ya. Kewalik Yusuf Ansor. Oh Yusuf Ansor. Si aku arep genake. Apa? Kenapa? Setahun pungkur ning Semarang kae ketemu. 8 bulan yang lalu. Lah ya wis setahun ngono wae. Oh ya tahun wingi kok. Iya. Kae wingi enek sing janji arep gawake aku rokok 3 slop. Oh iya. Sopo? Jaga dalange yang dremes kok ya. Oh ora, iki aku Janji. nagih janjine. Oh iya, alwakdu Dainun. Jare arep nukokke apa kae? Buket rokok. Ayo ta, ayo. Kapan aku muni ngono ki? Oh, nang streaming ono. Piye lek ngomong piye? Aku takon udutku mereke apa kaya ngene iki terus arep ditukok. Lah aku kan takon tok to, Mas. Ya wis aku ya wing ngomong kok. Monggo. Redek. Redek Apa sampean wonten janji kali Mas Yusuf? Ora ki? Ora ono. Aku ki biasane nek janji mbek wong ya. Ngono iki eling lho, Mas. Iki Tapi lali. iki mau belas gak Berarti eling ora. berarti ora. Sampeyan paling sing janji. Ora, Dek. Aku lah saiki ulang tahun kudune sampean sing ngadu aku lho. Ero aku takon jam iki jam 12 apa urung wis anu, Mbak. Iya. Ngene. Jalukane jam 12 luweh. Ngono ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken Sugeng dalu salim riyen. Oh nggih, monggo. Meduk, Bro. Oh iya. Sampean ngerti ora? Ana apa? Iki gak ketok wajahe. Sing piye kene. Sampean ngerti gak Mas Yusuf iki umure piro? Umure piro? Aku ora ngerti. Pinten Mas? 71. Lho kowe 71. Poke ape nek ngono ki? Oh, tupit 17 kurang sesasi, Mbak. Oh, berarti habis ini ulang tahun. Ya enggak habis ini, sesuk tanggal 7 Juli sesuk kuwi. Oh, tanggal 7 Juli. Tanggal 7 Juli itu 17. Iya, 17. Berarti sekarang masih 16. Oh, iya, aku engko bengi 16. 16. Saiki cek 15. Cek 15. Nah, berarti kan kacek setahun karo Kacek Mas setahun. Yusuf. Aku 14 aku. 14 kok ngene rupane iku apa? Iki ngono ora 14. Lah piye? Tapi saya balita. Kok iso balita? Rande untu kok. Ning aku untuk julukan no, barang Apa? metik Kok tanpa iso? gigi. Wah, tidak kenal mengetik lo dirimu lo. Gigi kok warnane kok ireng ya. Lo memang tak tato. Oh. Karek sicok tak eman-eman.
Aku nek ana wong ayu ni penyakitku ada umat dah. Kene. Sampeyan ki berarti gareng saka Pati. Pati berarti teko kene wae. Oh iya dong. Iki berarti sing ndek omah iki berarti jek sedulur karo sampean. Lah Mang Sam. Gak. Mang Sam ki apa to Mang Sam? Rumang Orang Samu, mudeng, rumang bahasa samu. lokal. Oh. Pati itu. Oh, mu iku diganti iya. Pemene matamu ki matam. Ya, betul, Raimu betul. ki rayem. Terus? Pemene aku ki ndek maya di ngonone. Apa jenenge karo dulurku kan ana sing omahe Pati. Kene iki Ya, ya, omahe kene iki. Pati ki ha. Ha, ta? terus? Terus ki mendingan Salah banter. Pati kono iku juwana. Kemu jarep-arep dulurem kono Jatiwangi. Loh, kene iki Pati jenenge neng dulurku ki omahe kene iki lho, Dek. Lah angel tak bedel dasmu lho. Wah, Apa angel meja apa kok maksud kok. Malah seneng aku nek dibedel dasku. Nyapa? Malah rasa raup ra ndek das. besok. Wah, kok iso? Sing sabar Mas. Kene lho Mas, omahe iki buri. Ya, Buri Pak, panggung Mas. maksud- Kene iki jek Pati lho, Dek. Ya Pati nek ngene kabupatene bawa. Malah iki dulurem kono Jatiwangi. Ya wis intine kono buri. Jatiwangi apa ora? Ora. Wah, sip le kono. Apa nih? Wah. Kuwi mesti karaoke. Sorry ya. Apa wi? Rene lho tak critani. Terus ki mau ki aku kan mampir ning omahe dulurku. Iya. Ki macake rono. Heeh. Terus ki dulurku ngomong ngene, "Rainem kok malah ciut ngono." Badanku kok piye to kok rainem? Apa raiku apa enek enem apa piye aku ngono. Bae raimu. Oi, raim nem ndak bermuka banyak, raimu. Lah ya raimu. Nah, ronomu kene Lah ya berarti rainem ki raimu. Lah, ngono. Harus di mata-mata dirai-raino. Ya kan bahasane beda. Beda. Iki acarane. Acarane Hitanan. wayangan. Loh, Piye lho Mas? ya bener Bener. ya. Lho kayak gini, Oh, lek aku turu lupa, piye? ta. Denger ono wayang pirang Wayangan. takokno. Karena iki Hajate, hajate. Oh, hajate Walimatul Khitan. Sing dikitan Mas Yusuf. Bathok suwek ngono. Sing dikitan Adik. Nini. Kamu Adik Ahmad Wildan Sofi. Adik Wildan, putrane Adik Pak Wildan. Sultan. Ade Ahmad Widan. nyidam kursi. Wildan Sofi. Idam kursi. Apa mau? Sapa? Wildan. Widan. Wildan Oh, Sofi. nama panggilannya Adik. Wildan. Adik Wildan. Ya. Putra saking Bapak Supri. Bapak Supri kalian Ibu Iis. Ibu Bu Iis. Iis. Bu Iis biasanya jos glowing kados sampean. Heeh, aku mau ijak foto ning kono. Lah, Aku iya. mau dikongkon foto ning gone omah to. Heeh. Bareng tak goleki wonge ndekne, akhir aku munggah lah kok dikongkon balik medhone foto ning. Ya ora apa-apa sing penting manut ngono. Yang legakne atine sing Nah, duwe omah. Disyukuri. Disyukuri. Didongakne sik. Apa dongane sampean? Didongakno sapa? Adik Sing Wildan. supit. Sing sunat. Iya. Lah nek kowe ora iso ndongakno wong kowe ora tau sunat. Tuh. Duh. Ya mangga dongane semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, migunani tumrap bangsa lawan negara. Loh, apane? Kesuwen nah, kesuwen dongamu. Apane sik migunani apane? Ya itunya. Waduh ya. Maksudnya berguna iki berguna kanggo Berguna. sapa-sapa. Lah, Tidak lho. merugikan Lah, seseorang. lah, ngono. Mangga. Padahal iki senengane glibet iku. Lah nek kowe ndongakno piye? Yo nek aku ndongakno muga-muga Adik Wildan dadi satria kang pinunjul, dadi satria kang Ora utama. kedawan nah. Iso junjung Jero jero. salah kapur kuat. Saman piye njajal? Lah muga-muga sing disunat bakal sugih lebar. Intine wong sugih iki kepenak rek. Ya Mikul bener. dhuwur mendem jero kuat kok kon mikul. Saiki tak takoni, sugih nek ora mergawe piye? Ya mbok piye carane sing penting rak sugih. Sing penting sugih mbut gawe sugih urung karwane mbut gawe. Lah lha apa kok sugih ora karuan mbut gawe? Mek pesugihan ah. Ya sing dipakakno kowe ngono ya. Setan ora doyan. Lah kok ora doyan? Lah rupaku megilan kok. Lah ini kan ndongake, monggo. Sampun niku Sampun niku wau. Khususnya buat tuan rumah Bapak Supri. Supri. Bapak Supri kalian Bu Iis. Tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah ora lokane malah kebak mugi-mugi tansah bahagia mulya tentrem akhirat donya lawan akhirat. Amin. Amin, amin. Wis. Dongane medeni wong lah. Selamat dunia akhirat kaya. Ya ya, jenenge wong urip ki bakal ya mati. Aja banter-banter aku nek kaget iku kudu ngene cangkopi panas kok. Lho Ya, mergo ini iki
Dek Wis dagelan wis tuwa ya. Dek niki kudune energi semangat. Semangat. Oh, percaya. Kandhane. Diaturi panyunan apa? Tunjukkan Niku awak kemaluan. Kemampuan. Kemampuanmu. Ora kirep. Senengane kok ngono Apa iki. Mas? Sambel kemangi ana. Ada permintaan apa? Sambal kemangi terus apa neh? Podang kuning. Terus. Liwung. Terus. Pepeling. Terus. Terus wis. Mangga. Makan Ya, Ya. kita minangkani pamundutane Tuan rumah. siji lawan siji. Bah, monggo kira-kira napa pokoke bebas. Bebas. Sing Sing- penting tertera sing panyunanipun. Heeh, sing sigrak sik apa sing halus sik, Mbak? Sing alus rati sigrak mawon. Ono alus ora disigrak lah. Alus ya alus, sigrak ya sigrak. Banyuwanginan wae ya. Oh, Wah, Banyuwangi. wah. Demen Mau. aku. Ning suarane aman to jenengan? Aman? Aku mau ngerti ya ana apa kae mau. Jebule meneng karo merhatekno lho. Lah, wong- Cik. Kamu perhatian Ketok, banget Mas. sih. Peluk. Aku nek wong perhatian ning ngono Iya, kuwi lho jebule habane. maca karo merhatekno jebule. Dalange bareng muni peluk ya nyuwara kok. Aja sok gawe-gawe to ora. Mas Yusuf iki pun gadah pacar napa dereng ya? Pripun? Dereng. Ha iki wonge lagi pengajian. Ya, Banyuwangi Mbak niki. Ketone kok jodoh, sing lanang sinden, sing lanang Sing lanang dalang, sing sing wedok wedok penyanyi. sinden. Oh, sing lanang seniman, sing wedok seniwati. Nah, Oh, cocok. carane wis cocok. Heeh, tubuh oleh entuk tutup. Ayo ndak ditakokno lang dalang. Wong Mas Yusuf kuwi wis duwe calon kok. Urung calon sebelum ada janur melengkung bebas. Ha ngono. Bebas Iya. sebelum ada janur kuning melengkung iku siapa saja pokoknya boleh. Ajar-ajaranmu apa ge apik nek ngono iki? Niku takoki kowe gelem karo aku ora Mas Yusuf ngono. Ayo mah ta. Heh? Saya sebagai cewek jual diri. Ah. Jual diri. Buat Apa? apa, Mas? Harga diri. Jual mahal. Kok jual diri. Kok iso lho umpamane ning Jatiwangi kaya ngene iki aku rono terus. Ora Masa ngono. jual diri. Harga Menunjukkan diri. karakternya ini. Ora. Aku sebagai orang Apa, Ta? harga diri ngono lho kok jual diri. Harga diri mung piro Lendo? Harga diri aku ya mah tok gengsi to nekoni Mas Yusuf ki ya. Harga diri minta dimendring. Kok dimendring. Dicicil Mas. Niki wonten Banyuwangian. Ya. Nyemanggaken. Mas Saipong siap nggih? Nggih, kendange yo nganggo kendang Banyuwangi. Iya. Wah, apik tenan. Dereng Mas. Oh, kamu. Durung. Durung kok lagi mimpi. Biasanya kapan dalang godhong-godhongan niku ngonteni sediluk ndara seneng tenan. Oh, percaya. Lah nek iki tenang. mesti senenge ngono kok. Heeh. Mau wis ngomong karo bapake kok. Piye? Anu Pak, engko aku ora iso foto karo Niken, engko fotokno ya Pak. Ngono iya. Aku tanggul sangu nek tangi ape turu ngono. Gending belam biangan. Aket mau ki panggah mikir lho Mas. Ini. Aku iso ngomong jual diri bimo piye. Ha iya. Iso keterucuk tenan lho ya Allah astagfirullahaladzim. Biasanya ya Allah. keturut niku tenan lho ya. Biasane Kuwi gak enek nang ngucap utekku lho ini sumpah. menjadi Engko doa. engko tak Jangan golekane. aku kuwi. Loh, lah kayak nyun sewu, nek jenengan ini termasuk ya jual diri karena tanpa diri sampean gak bakal dibayar. Aku lah gak jual diri, aku adol swara ning. Nah. Adol kepinteran. Awakmu tembok
gawa, ora cangkem tok ning kene. Iya. Yo kalah padha ae. Nek kowe adol swara, klambem tok tinggal kene kowe mulai diri. Nah, Ngono. kuwi jual Jangan suara. mengasosiasikan yang tidak betul. Ah. Ngono ya. Oh iya. Berarti apik kuwi mau ya. Wah, Pak? Apik. Kowe kudune jual diri kowe. Lah padha ae kok iso ning mriki Mbak Nika niki pokoke menampilkan sing terbaik. Heeh. Wis wantene wis percaya tos sapa sing mboten ngertos. Apa sebabnya suarane apik? Suarane kok apik gini. Iki jaman ndek ben wong tuane digadang, muga-muga anakku suarane apik. Jadi jeneng jero wetenge mbok iki wis latihan, kerep dikirimi mic pakane terus. Iya ben dadi seorang seniman suarane apik. Saman roh kondi. Lho wis mesti ya jamane metenge kowe jero weteng dikirimi mic Pak Am terus kowe mesti. Iki maksudnya durus, maksudnya kok iso dikirimi mic terus iki mic-e bentuke piye? Lah sing roh sapa takono iku pakane. Ngerti? Ini kan ngerti. Ora? Ora ngerti ngono kok. Nek anu jak mengguri dohi mic mesti. Niki iki lho. Iki Iya. jebule kok iso. Enggak, diteruske. Ya. Suarane gendeng belam biangan nyeram biai nusan toro pianyu wangi kalan kenang wetan sakara helar lan kita alas hangkar hangkar limia belam biangan belam biangan Ojo. Urung. Urung aja takon. nerong muni kok bareng-bareng ya. Bareng-bareng. Ning ndi? Loh, nembangi Ini lho. mau. Aja takon gue lah. Oh gak takon aku. Iya toh, sampean ki nyanyi kuwi bareng-bareng cah telu cah papat nek iso karo Mas Yusuf. Iku campur itu jebocahnya ya bener cah. Lah nek aku yo ora cah wong tuwa. Lah ya wong papat nek. Ah ngono ya. Wong telu karo sesepuh sitok. Nah, ya. Leluwur iku leluwur. Leluwur buat dong suwe. Almarhum nek. Loh, kok malah nemen. Mati. Ayo bareng-bareng. Bareng nek ora bareng ndak delok monggo. Ojo takon sesasana tapi Songgo
kaya gurine tok ngono ae. Tanah India Gumelayaring yo Loh, mati ya kok mati Apa mau? Gumelaring gua Aku ora hafal lho. Oh, apa Gumelayaring Taman Sari Nusantara Pelambiangan Gumelaring Taman Sari Nusantara. Ulang. Aku rong netep matiku. Ayo, jajali. Gumelaring Taman Sari Nusantara. Pelambiangan Gumelaring Taman Sari Nusantara. Pelambiangan Gumelaring Taman Sari Nusantara. Nya. Gerajakan Gerajakan. nggih? Gerajakan apa sampean? Iya. Geraja. Oh iya, mangga Mas. Semburan keridoyan ambil mangan selanjaran lanang wadon uber-uberan. Sing tahu sepi
samburan karidoyan ambi mangan selonjoran lanang wadon obaran bisik semayanan magri janji rep yaran sir-siran nami kendangan gandeng asli yang wangian sir-siran nami kendangan gandeng asli biayo wangian. Sudah dipinang kanan. Iya. Sudah, apakah saya boleh pulang? Loh, urung rampung gaweane kok ngono. Nyucukno bayarane lho. Iya. Iya to. Sampun napa dereng? Gerajakan Banyuwangi wis diaturke Mbak Nika. Sudah. Ya. Ya ki aja lenggasik sampean. Ndak. melih? Ya nembang meneh. Ya. Oh iya. Ngejak iki Mbak, Waranggana Mbak. Oh iya. Dipilah. Sing pinggir dhewe sing sebelah mriko nggih. Sing damel. Iku sesepuhe. Iku danyang kan, iku danyang. Ndek mau tak. Sesepuhe senior. Kan kita saling mengobrol kan tadi iya. itu. Katanya masih 17 tahun. Sapa? Bulia kok. Ya bara aku. Ibu iki 17 tahun, genjik 14 tahun. 14 tahun, unda-undi. Unda-undi berarti. Sapa sampean jenenge? Kamu tidak roh unda-undi? Saya Apa? Muhammad Abdul Genjik. Nek Muhammadnya burine Lah ya genjik. genjik anjene kok iso. Iya. Iya boleh kita Engkang ajak. pundi Bapak Dalang? Monggo manut Mbak Nika. Waranggonanya yang masih muda-muda aja ya. Iya. Wapi. Muda. Golek sing muda-muda ben iso sekop. Oh iya. Padahal tahu Ditunjuk. sekop enggak? Sekop iku ngeruki pasir kae to. Iya, masuk. Iki rombongane Iya. tukang bangunan. Aku nek prei mayang ki angkot wedi kok, Lek. Iya. Yang itu loh lagunya zaman sekarang terus ada sekopnya itu Oh, loh. anu variasi. Ya. Oh, iya ya. Engkang pundi ditunjuk Bapak Dalang? Mbak Nikan wae nunjuk Mbak. Sing endel dhewe sing endi Pak Dalam? Mbak Niken ya. Lah yo diundang. jenengan kak yo wis mestine wis dong wis profesional. Ini ada Mbak Niken juga. Ya, apa arep kuwi engko men niken-niken. Sing masih sekolah ada nggak yang masih sekolah? Oh, ini masih sekolah semua. Sekolah kabeh iki. Aja iki Wong ngono Banyu sekolah kok menungso wong ora sekolah. wis sampun mana akeh SMA iki SMP. Sampun manak pindho. Pisan. Pisan kok. Di sepoti alapati kedobrakan. Ini masih sekolah apa udah lulus? Oh masih sekolah kelas berapa? SMA. Oh iya wis kene bae rene bae. Ayo berdiri. Ki tenan to? Diajeng Satu SMA. garwanipun Kakang tuk tuk. Nyaketa marang pun Kakang diajeng. Dalem Kakang Mas. Ora dapur mikala. Sing iki lho, sing iki. Imbah bunga hatinipun Kakang. Yen bisa sumarak sumanding marang siramu diajeng. Tok. Yo. Ngene iki aku rasa-rasa muleh. Kenapa kok rasa semula? Lah ayu-ayu nek omah bojoku merongos kok. Ya makane untune kan dipager. Lho bojo mrawat Dek iki iki. malah apik kudune ditukokno bel ben rata. Iya. Begel apa malah nemen. Aku ndek nyasine untuk donasi untu. Lah iya. Durasi. Korban niku lho. Sapi.
Apa dikekno aku? Durasi Lah kok mboten dipasang? Donasi. Niki Sama dengan jual diri, mah. niki Tak pasang aku malah iso hidup. Lah, kenapa? Untune ngene. Tapi malah apik nak bojo merongos ngono kuwi. Kok ngono? Gunane akeh pirang-pirang. apa? Iya. Gunane apa? Lah angger sore mbok cak morok pandang nggo ngeruk letong ngene kenek kok iso. Alah ndek iki pas poso iki malah mirang-mirangno aku. Lah kene Melu traweh pajar-pajar pas sujud, untune nyantol sajadah, duangak kaya barongan bojoku. Aja ngono ndak sia karo bojone sampean dalange guyang-guyu lho. Ora Bu. niki nuwun sewu Mbak niki kan kelas berapa? Aku Heeh. udah lulus no. Lulus SMP apa SMA? Sudah kuliah ini sih aku. Kuliah. Lho 16 tahun masa kuliah. Ya untuk zaman saiki kok paket Kejar paket. Paket. Akselerasi lah. Dia kan jual diri tadi. Pagar kue tenan. Wong aku kisinan kok iso. Iku Aku masih mau SMA kelas 1. SMA kelas 1 nak niki sampun SMA kelas 1 mau kelas 2. Nggih, sami. Lah kok gedini kan? Lho dhewe aku rabuke kuat kok. Lah aku ki sembarang kalir tak pangan no. Oh, mulane jual diri. Pang. Mangko tak Berarti Ini omnivora kan sampean. malu. Omnivora. Hei. Makan segala. mamalia. Pemamah biak berarti. Nyun sewu katulan sinten Cahyu. Wilujeng dalu. Oh iya namanya itu tuh. Nami kula Risa Hapsari. Oh Lisa Blackpink lho. Lho. Nek wong wedok Beda nek iku. Risa ora Lisa, Mbak. nek wong wedok tenan yo ngene iki kan. Nyapa? Apa alus nggih sugeng dalu derek pitepangan kula Nisa. Lah aku ora halus kok iso. ngene iki alus. Ngene Halus iki. lho Mas. Umpama iki Pak Dalang kok dadi bojone ini kan. Ora mungkin. Lah nyapa ora mungkin nih kok iso. Iki dalang. Ya namanya jodoh itu ndak tahu Mas. Lah enggak tahu ya ora udah. mungkin ki lho. Ora ngono ki kan wong Ya ora mungkin jane. Gatelen iki yo ngodhok ae. Bisa apa sing gatelan nih? Ning kowe aja sampe dalang untuk niken. Lah kene. Lagi rong dina modar dalange. Lah nyapa? Lah kepupuh ngono. Saya itu sebagai pemone so aku ki duwe bojo lho ya bojoku ki tak kon ning omah aku wae sing nyambut gawe. Loh, Oh Malah salah. enak nih ya. Apa enakne? Lah ya. Bojoku so tak kon nangon pitik malah ning omah wis Pak menengo wae aku tak sing nyambut gawe. malah apik ngene iku ya. Apik ning cara hukum iku ora apik karena seorang laki-laki adalah cagake wong omah-omah. Walaupun wanita itu adalah tiang negara, Domongi kok. nek wong lanang ya tiang jaler. Berarti Antene yo iya, nak jog Iya. biyen nanti nak. Nek Ya bener, wong Kak. lanang yo tiang jaler ora ana, wong lanang tiang banci ora ana. lawan seorang wanita tiang negara, nek wong lanang ya tiang jaler, nek lanang ora wedok ora ya tiang banci. Lah iya kok iso. Mbak iki Risa. ditekoni Mbak Risa iki. Ha. Rumahnya mana? Kula Palur. Palur. Karanganyar. Wo Karanganyar. Palur. Mriko ta? Palur Udah pernah. Gungene niku palur iku. Lulur. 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 Iya. Masa Mbak Risa. Pripun? Pak mudang patok mbok mie. Sik to. Iki kok rupane kaya ngene iki. Itu bukan gareng itu Anoman itu. Anoman? Iya, Anoman. Iki ra garange garangan, Nduk. Kok ngono Mbak ae. Risa mau nyanyi apa? Nah. Bawa enten pamundutan nggih. Jangan jangan itu pamundutan. Kita menyanyi yang lagu nuansa baru. Oh, Nah. wonten. Ini bersama karawitan apa? Ansor Laras. Sukondo. Ansor Ansor Laras. Laras. Yang bisa lagu baru apa ya? Semua bisa. Apa? Selendang biru, santri pekok, terus lamunan bisa Mas? Lamunan bisa. Lamunan. Ilmu padi juga sudah bisa? Belum Gitar itu. sumiler. Itu Hanya- sigar udah bisa sigar. Belum sigar siji monggo. Diskete kari nek sigar. Lamunan aja ya. Lamunan Tadi berdua. permintaannya tuan rumahnya nanti tuan rumahnya dipun aturi minggat. Lho monggo nyumanggaaken dumateng Bapak Supri kalian Di Ibu sini aja. Iin. Nggih nyumanggaaken minggah wonten ing sasana mengkin. Sing sunat isan junggahno. Dadi niki lamunan sik ya. Ya. Terlamun-lamun. Heeh, wah. Nggih nuansa sakniki ngoten. Iki Siap. kira-kira iso sekop-sekop ora nih saya? Bisa. Bisa. Pokoknya aku kan diajari ya. Serba bisa pokoknya. Halah mandiri tuh. Ayo lamunan ya, Cak. Wih. Ayo diajari. Sinareng kanca-kanca Ansor Laras. Ansor Laras Tebet-tebet. alhamdulillah ketemu dulur-dulur iso dadi dulur karo Pati. Alhamdulillah amin. amin, Alhamdulillah. amin. Iya. Iya.
Ado-ado perjalanan 5 jam wae. Ansor laras. Jang talanging ati angen-angen tumlawang suwang ing wangi sepi tansah nganti kekamut Ning sandingku nyawa maris semu menika ingkang kagungan kersa panjenenganipun Ibu Mama iki. Oh, nggih. Ya. Iya. Wah, ngaten nggih. Nah, menika napa Bunda? Matur suwun. Nggih, Bunda. Wah. Alhamdulillah kebahagiaan. Makasih Bunda. Amin. Ora kok selendang biru nggih, siap. Nggih. Terima kasih. Terima kasih, Mas. Kalian apa, Ibu? Sehat selalu. Lali Oh, janji. nggih, lali janji. Bapak Ibu wonten niki mawon teng mriki. Joget kalian Mbak Niken mriki. Monggo mriki. Iya, Bu Iis mboten teng mriki. Nggih, monggo mriki. Monggo teng mriki mboten napa-napa nggih, sareng-sareng joget sareng-sareng. Bebas pokoknya wong sing nanggap kok.
anggap bebas. Monggo inggil monggo. Monggo wonten mriki, Bu. Monggo pinarak wonten inggil Nggih. niki. Monggo. Diaturi napa? Panyunanipun. Ayo Aris. Aris, kepen Riz. Mbak Niken. Ya. Iki iso jan bangsa selendang biru kaya lamunan iso digarap gamelan. Nggih saged to Selendang Biru lagu lawas kok. Iya ning Tatapono janjimu. Ora sing kuwi. Iku versi lama. Iya, ning kan versi baru. gandeng ngrubah apa? Diatonis neng pentatonis iku dadi larasane ndek. Iya. Nggih. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Lah niki garek sing gadah damel niki nyuwune sing lawas napa sing Sing enggal. lawas napa sing enggal? Sing Oh, iya, enggal. sing enggal. Nggih. Selendang Jenengan saged biru nyanyi itu. napa mboten? Oh, mboten saged. Bu Tugasnya nyawer entok iki. Tegese nyawer tok. saya nyawer. Oh, terima kasih cantik. Ya ampun, terima kasih. Oh ya kewan areng nggawa. Kena nggo tuku pempes esuk kowe. Kandang urung di anak kok pempes. Pempes dhekne. Nganti ketok. Yo disalahke sik siji-siji. Ngono lho wong lanang ki sing peka. Ah, Ning aja kok babut lho. ora. Mau totale 2 juta lho, nganti kelong 1 juta berarti mau jupuk. Lho lagi nyekelin demek tok kok iso ape teker 1 juta. Ora ngono, manajemennya kok ya nemen Ha iki. iya. Heeh. Oh nggih, monggo. Matur sembah nuwun, Bu sekeluarga. Monggo langsung Maman Selendang Selendang Biru. Biru. Ya. Kedep tes, Mak. Ya. Ora sing kuwi, Mas. Iku versi lama ya. Hai. Selendang biru nih. Padha mau. Ya. Sumripe tangin ratri. Ku lamunan. Apa lagi digoleki ngono nak ngengir terus ilang. Yo. Goyang Mbak Yu. Mending aku sing ale yen wis mati. Oke, Bu, sudah. Goyang yuk. Bergembira. Apa sih nyangka katresnanmu? Asik. Sikat. Yen aku njalo lebih Mending aku sing ale wis mati rasa andang. Sawer sawer. Aja mbok kandhani karo selendangmu. Selendang biru sing ana ning pundak. Yo. Luntur tanpa warna bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Ilang ra bakal balik ning tanganku hilang. bareng rasa tresno. Matur sembah nuwun. Niken Salindri. Terima kasih. Sehat selalu Terima kasih, panjang Bos. umurnya. Ayo goyang yuk. Terima kasih cantik. Ayo. Goyang cantik. Yen kowe njalo lebih mending aku sing ale. Yen wis mati rasa endang ngomong. Aja mbok kendali karo selendangmu. Selendang
ilang tanpa rasa tresnaku selera pilu gawe mati rasa matur suwun atas pundi-pundinya semoga menjadi berkah. Wah, amin. Berhubung ini tadi uangnya masih banyak, kita lanjut goyang lagi. oke dong. Uras nduk duwike. Bu, napa malih, Bu? Lali janji. Lali janjine. Sing radi kekinian ngoten niku napa? Sing lagune radi kekinian. Lintang Asmara. Iming aduh. Mas, Iming, mboten. cinta bojone wong iso, Mas. Wah ya penggaweane. Masuk. Kawin kontrak saged, Mas. Ndar. Mboten saged kawin Nggih, lari Pak. monggo. Lintang asmara mawon, Pak. Ya, Lintang Oh, iya. Asmara. Pokoknya ini kabar gembira. Pokoknya wonten kabar gembira. Oh ya, sayang Kabar sini. apa? Ayo Cahyu. Katanya mau duet Atau ya. mungkin bisa nyanyi sendiri ya. Oh iya, Monggo. iya. Ayo, sayang. Nah, ayo sayang. Ayo Rene. Ayo tuh. Loh, Nah. ayo naik. Anda tidak usah wedi-wedi. Namanya Iya. siapa? Diana Diana kelas berapa? setunggal Setunggal SD ya. Ojo ngikiti ngene iki. Bapak asmane sinten? Diana. Yono Oh, No, bapak Haryono anakno. Hardiono. Ibu asmane Nana Nana anake payu ngene yo. Besok kalau Mana mana di dada. Oh, itu lalu dada mama. oh niku. Nyanyi ya. Ya, Lintang Asmara. Kok nek nyanyine apik ya toh, engko dijamayang karo nganu. Campur sari. Mbah Ansor ya. Bapak udah lebih. Mbah padake. Kawen durung mbah. Ojo mbah buyut. Malah nemen niku kok iso. Iya. Semoga Mike. Mike. Pelok barang nduk larase nduk. Ya, Mak, heeh. Ya. Ayo sayang joget yo. Iya. Siang bantara ratri mangiling manis hati. Setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulawesi. Rasa kangen kang liputi bintang bulan dadi saksi obayane datan balen jani janji sapaya mati sapaya pati. Wong ayu tresna ku kinarya tambah susastra ning batenku. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal serena. Oncak sapa raka wis tresno
ati Suraku bisa adueni marang sang Hyang Sulastri ning batinku bagus santa rasa hatimu tresnaku tulus reneng kalbu senadyan ngarani banyu segara rasaku ora bakal ora bisa dipisah Buku gedang-gedange tugel-tugel Lali janjine wah sudah lali janjine dipinangkane. sampun Iki ngono lintang asmara Lintang ya. asmara. yo lintasmor lah manut Iya. Mas Dalang lah pripun kok iso Iya. Mama dia ajeng nembang lali janjine Iya, tak dalang iya. Mas Dalang nggih Lali janjine ning ndak apa-apa. Niki sampun napa dereng niki Bu Malih. Iis? Oh nggih, Malih. duwike jakeh kok. malih Bu malis Nggih. Mau lali janjine. Oh, ya, wae, saiki ya, lali janjine. Lali saiki janjine. wae, ya. Pokoke- Bar niki sampun nggih. Bar niki sampun nggih. Mungkin Mbak Nikane semaput nggih. Ayo Mbak Niken sijine ben dikancani. Oh iya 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 iya. temane Ya. Ora sanggup sepoti wis gek langsung ngadeg wae. Elekan iku apa? Wah. Pegawan kotak ae iku. nah iki yo imbang Pol iya tenan iki. padha tenan iki Tenan. Niken karo Niken walah padha tenan iki kaya sapi Brahma Omong Lemosin karo Mansur. Brahma. Karo apa? Karo apa? Monggo. Iya. Ya, lali janjine. Ya. Semoga. Diseragenke ya nduk ya. Ya Mak, ya. Monggo Mas Mojo kek ben sehat. Monggo. Ayo yo. Barcelona. Sini sayang. Rene ke mau arep nyanyi lali janjine jare. Dino Minggu. wara wara wara
banget dandan kowe ora teko Jan-jane kowe neng endi kalahku sajak kepriyani hatiku sujana kowe kencan karo ayo yo asar laras lagi Yo kak yo. bila minggu sing tak tunggu kowe ngajak seneng pawang kamu piling sing saking inti ana kene aku nunggu kowe Aman riwayatmu ini belum larang soalnya mbak nek capek minum Mbak nek ngomong kesel dipotong Wong kaya jujure ngono. Jujure kok nemen. Monggo. monggo Jan-jane kowe neng endi kalahku sajak nyukuyani hatiku sujana terima kasih Mbak Niken Dek Niken. oke Mbak Niken Mbak Niken karo Dik Niken Mbak Riken karo Dek Niken sesama Niken. ya sudah Mas Yusuf Oh, nggih. aku mau wes 10 lagu loh Mas wah lah ya ki telu eh ya ora Tiga apa-apa kali tiga. ya aku tak istirahat dulu Nah, Ben tiga hari karo marang ben bodone Mbak Mbak Ese dua ngono terus aku mulai ngono ya lho lho Setelah iku kok Niken salto. eh Reyokan. Atraksi pokoknya. sapa ngangkat sik Mas aku no pikiranku buketku mbok gragoti Ya wis dan Aku ora iso gragoti untuk untek kok. Mbak Niken apa kelamuti no Mbak Niken helm iki dongane saka kanca-kanca gandeng wis jam 00.00 nah sampean wis usia 16 tahun Iya. ya ayo dionekke yo apa nih alah wis mbuh Selamat ulang tahun. Selamat ulang Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun.
kamu Amin. menjadi cewek yang berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Bisa Amin. membanggakan kedua orang tua. Dongamu kakean lho wi. Kakean. Muga-muga ndak sugih ngono ae. Ora mau. Nuwun. Lah mercone ndi? Hah? Ndene mercone ya? Mercone dibatin. Kue, rene. Kue. Potong endasnya, Ya, potong endas. Dasmu dhewe. Ya. Selamat ulang tahun Mbak Niken. Terima kasih Mas. Mas Yusuf terima kasih. Lah aku ngeki apa ya kok matur nuwun. Donga ae, donga. Oh ya wis Ndang, panjang ndang, umur, sehat selalu serta mulia Mbak Niken mesti Amin. gampangke nggone menjalani karire. Amin. Nguri-uri budaya Jawa. Ya Pak. Amin. Yang penting bisa menjaga kualitas dan kuantitas. Benar. Mudah-mudahan Mbak Niken kedepannya lebih menjulang tinggi. Amin. Amin. Gandul jet. Pangestumu ya Pak De ya. Nggih. Ya Mbok Di. Ya. Sudah terima kasih semuanya. Matur nuwun. Mbak Niken ben lenggah sik. Ya, istirahat dulu Ki sementara. ngadeke warang gonten. Iya. Sapa mak? Mbak Via ki ora ngadeg. Iya. Diaturi ngadeg mak. Heeh. Saiki disepoti, Nduk. Iya. Semoga Ayo, Sa. Jaja. Wih, ah, wih, ah, Alah, alah. Mas, sugeng dalu Mbak Via. Nggih, sugeng dalu. Wah, pripun jare dompete ilang? Nggih, dereng ketemu Mas Dala. Eh. dijoli Mboten dalange. napa-napa pun kula ikhlaske, Oh, Mas nggih. Dala. Ikhlas ki Mbak. Engko nak piye-piye wae engko ya diijoli Pak Mas Dala. Amin, amin. Omong isine ming dit 70 mbok ya dieklaske wae. Lah Iya. sing larangi dompete kok. Oh iya. Mengke Ya, to ah. ijol, Mas. Ya, engko entuk ijol Mbak Mbak apa Mbak Via. Iya. Minangkani pamundutan mau wis pelok tok isine. Iya. Nggih. Mak sik selendro durung, Mbak. Oh, nggih. Dipindah. Enten pamundutan apa sing slendro? Ki mau sambel kemangi karo podang kuning pilih ndi? Manut. Ora kok manut sampean dompete ilang ki tak nehi pilihan. Ora ngono. Nggih, sambel Sinden kemangi apik. mawon. Oh, sambel kemangi. Niki Ya. rencang-rencang suweneng kok, Mas. Oh ya. Iya, senenge anggere wis nyenggaki. Ya. Sambel kemangi diaturke Mbak Via. Iya. Mangga, Sa. Sik kendhange ditata. Oh Sik. iya. Mau tekan kene jam piro, Mas Dala? Sapa? Jenengan niku? Aku ta. Nggih. Ya yo wing kacek ngarep mburi karo rombongan bis. Iya. Oh, mboten sareng rombongan bareng-bareng to. Mboten. Mboten. Oh, benten-benten. Nggih. Kula numpak motor dhewe wau. Iya. Nggih, kula nderek bis tayo. Oh, niki kali sinten niki? Oh iya. Dodolan Kula gareng pati. Oh, gareng pati. Nggih, asmanipun sinten kalau wau? Via. Pidalem pundi? Gunung Kidul kula. Gunung Kidul. Nggih. Tanggane Nyi Loro Kidul. Kok iso tanggane Nyara Kidul iku lho kok iso. Aku Gunung Kidul. Iya. Ya rada ado, Mas. Kendange wis tertata, Nduk. Iya, Mas. Heeh. Oke. Ya, sambel kemangi, Ca.
Matur nuwun Mbak Via. Iya, wis diaturke mak sambel kemangi ya. Sambel kemangi sampun. Sampun Salah. sambel kemangi. Ya, Nggih. Ki, ganti sandinge Mbak Via ki sapa? Mbak Yoga. Diaturi jumeneng ya mak ya. Wah, nyemanggaken. Ya, Mangga Mbak Yoga. ya. Mangga Mbak Yoga. Pinone apa? Nyanyi. Ayo berkah Allahumma amin. Luar biasa sindene pirang-pirang ayu kabeh. Wah, nggih no. Suarane apik kabeh. Ado-ado saka Ngayogyakarta. Ngayogyakarta. Ning Pati Ya. kudune betone sing ayu-ayu. Ayo, berarti bisa menunjukkan kemampuannya, jangan tunjukkan kemaluannya. Ora ento. Gak ento. Ya. Kok nak ngantek iya, Pak, sida kucur. Bisa bahaya. Mbak Yoga nembang sike Mbak Yoga. Nggih. Ya, ki mawana liwung. Heeh. Lebong. Mbak Niken Salindra ki weanan wis ben Mbak Yoga sik dhewe. Iya. Nggih. Lah ngopo nek ora weanan? Iya. Dipun aturin apa? Liwung. Liwung. Nggih. Ya. Katur dumateng sedaya pamirsa. Heeh. Nggih. Khususipun ing dusun Pekuwon. Oh nggih, nyemanggaken wonten liwung. Ah, nek kene Ya. ana makanan khas. Napa? Bandeng. Dami. Pekuwon iki bakul dami, bakul long. Aku kudu makanan khas kok ya. Iya. Khas sapi maksudnya. Oh iya. Nek benjang badhe beto oleh-oleh monggo lho wonten mriku kok. Bandeng. Mboten Lah napa? long utawa tebon. Anggen kula we oke. Ya. Nggih. Maka lewong sa. Yo. Ayo yo. Ayo yo, iyo iya iyo. Sepisan ketemu. Rinten siang dalu kinurban jiwa raga ngundang rasa umat sing kalbu lereng uyai segara kata iso ngluluke atimu. Semangat luar Iya. biasa. Irama slow sik kok kowe banter. Ya. Banter nek wis arep monggo. Ya. Jebule wis mulai beranjak dewasa. Ayo 17 tahun ki aku wis KTP ku wis monggo. Ya. Sabtu ditora Kayak helikopter. mring siramu dadya ing siseku mugi Gusti tresnaku bakal kinawa mati.
umat sing kalbu Lengu ya sakoro Kata bisa luke hatimu Tak gendong kemana-mana Sabda pandita ratu Reng siramu Badya ing Mugi Gusti lelane Aku bakal ginawa mati nek wis arep rampung ki rak banter ta Mas. Wah nggih no. Nek arep rampung jarene banter. Lah iya. Ya bener omongane. Ya bener ancene kok iso Mas. Matur nuwun Mas Dimas Tejo. Iya. Suarane mirip emang. Ngolah ngaleh jenengmu. Lah iya mau sapa? Porkete. Porkete. Porkete iki. Saiki Mas Mas Tejo. Tejo. Wis pokoke sak-sake manut Mas Dalang. Lah nggih. Ya. Wagimin. Ayo Mbak Niken irunge ora di gol nganggo linggis ngono kuwi mesake kok. Ha iya. Ben Apik-apik. suarane logor. Nah, Lho nggih. ora kuwi irunge wis mancung nek to kei kaya ngono kuwi engko dadi amba, dadi ra estetik. Ha iya. Tambah mancung to. Iku Ora. resepe ben mancung ngono. Ora estetik ngerti ora? Apa? Ora apik. Ayo Mbak Niken. Ya. Nggih, napa Mas Dalang? Ki nembang. Ya. Nggih, pripun nembang napa? Ayo sak Nembang senenge. kalih jenengan napa piyambak? Sekali-kali duet Ya. karo dalange. Nek duit apa? Jambu alas wae wis kuno. Kok jambu alas to? Lah apa? Masa Niken Salindri kok jambu alas? Ndak masalah to, padha ae lagu kok. Ya neng kan ya kan titik to kuwi sih apa syaire sing cewek kan sithik sing rada akeh. Oh ya, sing akeh. Heeh. Oh, berarti akeh sing wedok makane sik lanang. Monggo. Gusti monggo. Selalu dipenggal, monggo. Ayo Apa, Mbak Niken? Monggo. Dewa Tresna? Eh? Dewa Tresna? Apa we? Apa Dewa Rengkak? Dewa Tresna mboten ngertos. Aku ora ngikuti lagu zaman saiki ya. Lestari Oh, Mas. Lestari. Lestari. Ya. Ki mau urung sida digarap karo sing demung kae sing penyanyi cilike kae urung dianu. Iya. Anu wae, bisa terus. Kitir Sumilir kuwi lho. Kitir Sumilir. Ya. Oh nggih. Digarap. Piyambak berarti. Ayo wong loro ya iso kok ya. Oh nggih. Jenengan Karo teng mriku dalange. kula teng mriki nggih. Heeh. Jangan berdekatan nanti pacarku marah. Allah. Padahal aku ora duwe yang. Amin. Aja lho. Aku reti Sampe jan. namine dapo pancen dak duwe lho aku ki. Nah, tapi kan bakalnya duwe. Bakale nak bakale iya. Sik suwi aku rong mikir aku. Aja Mas, aja. Mas Orang Nanda. tekan mikir. Pripun Mas Dalang? Mas Nanda. Nggih. Iki aku wis bola-bali nemoni. Iya. Oh iya. Wong wedok ki nek ada saben WA mbung apa, aku ra deyang, ngono ki janjane ngode. Iya. Oh. Berarti beliau pengalaman loh. Iya. Panggap Ngode. canggit. Ayo arek Ngodenya ngopo? apa? Ayo arek ngopo? Ngodenya apa? Ben apa? Ayo wis. Ben nyapa ngono. Mangga, maksudnya? mangga. Kitir Ora wong Sumilir. wedok iki ngode ngono iki ben nyapa ben dikapakne ngono lho. Lah iya maksudnya. biasane iki nek wong wedoke mbok aku golek yang utawa aku kira deyang. Urung kok aku kan ngomong aku rong tekan mikir kuwi rong tekan. Itu bukan menawarkan. Aku no habis disakiti lho gara. Uy. Habis Sakit disakiti. hatiku. Dia no. tidak mau ternoda. Nek bar disakiti ya kayak dienak monggo. Ya, ya. Alah, Kitir Sumilir, Mak. Monggo. Ya, Ya, monggo. engko digarap Sunda. Ya.
beda atiku saupama kapan baya aku bisa gemlintang nganggo endahe rembulan Samar kuatir lamun tot sabar Sekar bakar ing ora kang cengkar Ilakang tanpa upama Nangkendo metes sing terto Kanggo nelasi lungka-lungka katiga Hey! Kirimi layang kitir tak sampir angin sumir para krasa siramu tansah tak pikir Rina wangi wayangmu mitra atiku Singa tirta saupama kapan baya aku bisa ngegem lintang raga endah rembulan kuatir lan nuntut jagat sekar mekaring ora kang cekar ngelak kantan upama nunggu tumetes ing tirata kanggo nalasi lungka-lungka ketika kanggo nalasi lungka-lungka ketika jawane arep ngelik ngono ya ayo telake ra kuat ayo iya alhamdulillah suwantene jenengan sae Mas Dalang aja sok ngono kuwi to ora bener apik ora dadi dalan pasuryane bagus rayu suarane sae Terus apa meneh? bagus gagah perkosa perkosa kakak perkosa maklum aja jual diri itu tadi bunuh lho Dek Aku ngomongke ngono kuwi itu kan dirimu sendiri yang ngonekno aku kan ndak sengaja aku ya ndak ngerti lek arep iya ngomong kuwi kok. jangan gitu nanti ternoda iya aku iso ngarani nek aku gagah perkosa apa pengen tak monggo iya wah iki gagah gede dhuwur ndek cilik ya iki gagah gede dhuwur ndek ipelip monggo ipel-ipel ayo monggo Suwantene iki rada mirip karo almarhumah. betul Almarhumah dan almarhum. almarhum Almarhum. Heeh. Iya, Betul. semoga sehat selalu ya Mas. Amin. Panjang umurnya. sampean yo diwet-wet disehat-sehatke suarane diwet-wet to kuwi nyatane apa granane disokoki nganggo linggis aku mesake iya iya Nganggo linggis. memang lagi kena flu Kamu ngesakne sama aku toh, Hah? Mbaknya. Kamu punya rasa ngesakne sama aku toh? ayo karang memelas kek cah perhatian Kamu nanti sudah ada tanda-tanda kamu nanti kalau nyawang aku terus kamu kesengsem gimana? wah ora aku wis
memper babahan hawa songo. Iya. Apa kabeh? Biyen kae tak jarak ngono njaga atine Mega, saiki sapa neh? Piye? Piye? Monggo. Malah anu. Kira Malah ketularan. ora wedok wis tak jak senggel mau-mau nduk. Iya. Oh, dalange saiki modele pikirane wis monggo. Jenengan iku tipe kriteria apa jenenge seorang pasangan ki sing piye to Pak Dalang? Ya sing gelem. Tuh. Jebule geragas. Sing gelem berarti wedhus wedok kae gelem berarti. Maksude wong sing gelem karo aku ngono lho, Mbak. Lah ya apa meneh wedhus wedok kae gelem? Lah ya wedhuse ora gelem karo aku kok. Aja padha menusane maratuaku ae. Lho hebat to maratuaku wis disurung klunthung dibabut katut digeret jeblek dicipok angop dikroni ngentut wah cocok kanggo kowe. Mangga. Monggo. Sampun? Nembang neno sampun. Saiki jam piro lho, Mas? Alah larang kok. Mangga. Nek masalah cerita aja dipikir nek ora tutuk sesuk dalange ben cerita dhewe ning omahe. Ayo dadi pocapan ngono kuwi. Ora kan biasane kan wayang ana tutuke lakon ana Lakene Awan ana entute. mboten mikir. Lakon ana bajute. lakon ana entupe tawon ana bacute. Malah mbok wolak-walik ngono. Monggo. Iya. Napa? Siji meneh, Mbak, niken. Nggih napa? Lagu favorite sampean apa? Lamunan. Lah wis. Ngene ya wis monggo. Ya wis no. Ora Apa ya? maksude liyane kuwi lho maksude. Apa Mas? Liyane lamunan kuwi favorite Iya sampean sik apa? to iki lho. Apa Mas? Dor. 1 Oke, sampai Jum. 3 hitungan hangus. Hangus 2 juta hilang. Hangus 2 juta ini. Hangus. Akeh do rasan-rasan ning mburi mbasan diparani klekus. Monggo. Iya. Ayo Mas, apa? Sing viral-viral, sing viral-viral. Ah. Aku ki sembarang iso lho. Heeh. Ya itu ae wis. Apa? Apa, Mbak? Cundamani. Oh, putrane Mas Deni Caknet. Ya mangga. Ya, Dik Cunda. Apa cunda apa mau? Cundamani. Mangga. Rokoknya keplinya. Itu bekas cocotnya ini. Tidak sengaja. Kobok. Tapi jaduk tenan lho. Apa? Geni kok dingenek-enekke iki tanpa ora apa-apa kok. Apa diji kok malah di Aku tidak sengaja tidak tahu tadi aku tidak tahu. Jangan gitu, nanti kamu Tadi blonyok. akhirnya lek apa gitu tibanya ini toh rokok. Mbak Niken. Iya. Jangan sok midaki mawa. Kenapa? Nanti kakimu meletek-meletek loh. Iya. Ya apa? Ya nanti kalau kakiku meletek-meletek kamu tambani ya. Iya. Ya nanti tak parakkan ke dokter hewan. Ya mangga. Ya. Monggo ae cilik mau kok ping 17. Gak asik. Ya. Yo. Maya wengi Mas Tejo. mikirno isi ati apa tenan tresno iki dadi siji mantep anggonku mikir ra ono sithik kuwatir cinta iki bakal ape keukir Yakin aku tenanan sumpahin janji ilmune tes tenan kurang kusa kurane ajenanane ngene Ayo ayo. sayang titip
sidraning ati Gusti pangrampungi sepanjang uripku lintang kok kancil tok suwung ngancani nya keseni padang edanan sing mati sidraning ati Gusti pangrampungi kurangku sepurange Terima kasih Mbak Nike telah menggayangkan panggung pementasan pada malam hari ini. Semoga kita bisa ketemu lagi ya. Amin amin. Ya manut sing nanggap mak. Ya nek sing nanggap sampean to Mas sing nyeluk telepon dhewe. Oh, nggih. Aneng ya larang kuwi mau kok ya. Ndak. Oh, khusus buat kita kan seumuran. Oh, jadi kita kan alhamdulillah. sahabat. Jadi kalau harga sahabat itu sudah beda. Oh. Yang biasanya 100 juta, kalau buat kamu 80 juta aja deh. Padha karo Nduk. Iya. Ora le telepon piye lho? Oh ya udah kalau gitu kita ijol-ijolan aja nomornya. Oh ya. Itu kode loh, itu tadi kode loh. Wis, kowe mbek aku wong tuwa ngalah ae. Aku meneng ae pokoknya. Kono nduk WA jauhno kon CBN kono nduk. Nomor WA-nya berapa? Aja neng kene to ya. Oh iya. Instagrame rong di follow back kok Instagramku. Jenenge apa to, Mas? Jenenge apa? Golek ana Ki Yusuf ngono wae ra ana. Endi ta? Oh iki kowe mbek aku meneng ae. Pertama ya ngono-ngono kuwi sih. Engko kowe tak latih ning ngene jati wangi. Aku tak manut sampean ae ya, Pak ya. Ha iya, wis anut penak-penak pokoke. Wah, kene wis sampean follow. Oh iya, enek jenenge pacare Dwi Ayu. Wis, ora sida. Dwi iki lanang, mosok kok ayu, berarti hobine banci. Anu. Tak unfull. Berhubung wis duwe yang, ya ta? Tak unfull. Ngene lho, Mbak. Ya, Wong nyambut gawe iki profesional, tegese aja gagas perkara ngomah. Iya. Perkara ngomah ya ben nang omah. Oh, berarti sampean wis omah-omah. Barangan. Wis omah-omah. Ora cara gampangane ngono lho, perkara sing di luar pekerjaan ki ya ora usah digawa dipikir tekan. Ayo ora apa-apa ta, sasirku. Oh ya wis. Lambene sapa? Iya. Mangga. Monggo. Iya. Mangga. Terima kasih Mas Yusuf. Sama-sama. Pak De, terima kasih. Nggih, ya. Ya. Tak neruske lakon sik, Iki. anu Mas Gareng karo Mas sapa iki Mas Nanda. Nanda. Iya. Mboten. Teruske lakon ya mak ya. Berarti nak tekan goro-goro iki. Iya. Sing jeneng gocek mono nek kokean ya ning weteng iki malah beseset. Iya.